Lek bapake sing dhuwur ngangkat anak-anake. Lek anake sing dhuwur ngangkat wong tuwa. Lah umat nabi-nabi iki kabeh bakal dikelungkukne. Nabi-nabi iki pinangka seksine. Jadi kaya apel ning alun-alun ngono. Wong liar, wong rantai kumpulan. Ini wong liar. Wis dikelungkukne dadi iki. Tak, berubah. Iso kiai karo santrine bareng ning rokok iso. Duh, wong kiai karo santrine kok ning rokok bareng lho iya. Lha nek ngangge agama kuwali pamane. Kuali piye? Lah agama golek duit. Alat golek duit ngangge agama. Apa ya cocok karo perintah Gusti Allah. Pun agama iki kon nglakoni ambre selamat.